Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Alah. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Ya iya. Nah, sedang sajib ngono lho Mas ya. Itu salah satu yang kan yo koras ya terakhir. Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri nyuwun langsung lelagon luwih dhisik lagu Ayang-ayang jare pambute sing kagungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan. Nah, ayo. Jaja. Kumpung kanca-kanca komplit duwe Jolaras Indonesia. Nggih. Nah, garap nggih Mas. Dodok Mas Kumet ya. Nggih. Monggo ayang-ayang garap gamelan. Ya. Yuk musiknya gen ngebasi tok. Heeh. Yuk monggo nduk Niken Salindri terus. Ya. Sing diantu-antu warga mriki, Pak. Ah, ya. Nah, nggih, monggo. Monggo Mas Gugu. Ayang-ayang garap gamelan. Ya, coba. Iso ora gamelane? Ora iso ya musik wae. Oh, musik. Oh, ya musik. Ya. Ya, ya. Monggo Mas Tato. Ya, aturke lagune Hayang-hayang yuk kaya apa berpacu dalam musik Indonesia. Ya. Yo, kaya apa? Monggo. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Niken Salindri. Apa kok polahmu nanti? Mboten masalah. Lagu ayang-ayangnya tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Heeh. Dek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Nggih. Berarti rong bengi samane kene. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Pak Pertama. Suhadi sing nimbali ya, An. Nggih. Ning dalem kene. Nggih. Luar biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jen remen saestu lho niki. Iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé piyayi siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Anake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula bapak tiri. Oh, bapak tiri toh. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat bapak kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas kosong lah iya. Malah kosong terus napa, Pak? Ya ora. Kaping ujal lek kondo ya wis suwe banget to. Oh, wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Ning jane ki yo aneh sing gak pas, Pak jane. Gak pas apa? Dik Niken Ya. sampeyan ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Mah lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong halus Niken kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggih basa krama. Nggih. Heeh, terus Sing ngene sampean ngomong karo Pak Kakko kuwi ya sing kepenak. Ora lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lho penak ngene-ngene. Tata krama. Sopan santun you know. Oh, desa madhep rene kan. Omong karo aku kan. Piye? Oh kan penak ngeten nggih. Penak ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Oh, kaya mau. Nah, saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk pokoke. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Jenditen. Maksudnya kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku jendet-jendet sama ning guriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya iki Sampeyan melecehkan. Kuwi cah cilik lho, di SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean iki mengenal. Dadi nang gone hati masyarakat, nang gone hatiku termasuk Dik sabar Dik ki apa to kok so. Jambak irunge, jambak lambene.
Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah adikku. kok nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Gur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken iki lho usiane pira? 17. Nyapa? Aku wis 42. Lho, Berarti kowe ketuaan. yo ora iki sing kemplete. Loh, 17 sampe samene dhuwur aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa. Jadi jenenge gizi buruk. Si buruk. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Heeh. Yo ate mau ngomong nih wong ki adikku kok. Yo. Wah, ngaku-ngaku. Enek cah kondang, cah misuwur, cah populer di aku ade. Yo niki tenggene Pak Suwati. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dik niken iki adikku lho. Kok iso? Ora iso. Niki. Wong kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae. Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jenom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Opo? Wong tuwek aku nek kowe jagong Bojonegoro. Ditengakne sik. Ah, mandane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Heeh. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi penting. Wis. Lah untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- kowe ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Ayo nembang no. Nggih. Lho iki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra nduk gak beres niken. Ngopo? Lho niki wae nyenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. loh, apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe baru Lho ngertos ta, Pak? mangkok iki? Kula 2 minggu pernah ke sana. Jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndadul Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas memang tak ganti. Aku digansak karo wong ngeten. Amin. Tua apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Golek wedi lho, jelas batu. Ya atau mereka kayak merdamai. Di situ enak sekali loh, Nih hewanya. Homa, nih Homa. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh, Inggris. Inggris. Inggris kudu Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo, boleh. Nice one. Wah. Sungguh, oi. Si hua fan. Oke. Bung pisi bung, oi. Si hua han. Apa? Si hua han. Sipoan. Aku gelem ah. Jero ngajak sipoan. Ojo. Gak to? Yo. Si hua hai. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sabar ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Wah, ini Aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Ini Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Nggak, Gaza. nggak. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke, Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo, Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong hầm bao tha lệ trong Hai hong hầm bao tha lệ trong
nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ngono barang. Aja ngono. Komen ki mare elok nikel iki. Temenan kene iki serius kok. Lah iya iki serius iki ngrungokno Mas teko teletong sapi barang. Wonten pamundutan. Apa? Apa? Apa penak? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik nggih. Tawa. Lah terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean bilih duwe aku sing nunggone ning omah. Ya, gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Nggih, Benowo, nggih, matur sembah Sinten nuwun dalu. rawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbak. Pak Bu. Iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sagebyar dibawani apa ngono, Nduk, Ken? Hah? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh nggih niku. Dek niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya juara saniki. Juara kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Entah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe putri. Aku wis seneng kok ndang. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak meneh gedene. Ya gak betah. Edo. Kaya bledek suarane. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Endi? Saking pundi niki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tukusan kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih, Itu didal. tengah ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son kiambak terop kiambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo nggih sone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah, ya kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok Sepurane, Dik, sepurane, Dik. senenonon Ken. Ajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok kok. Bareng Niken nyuwara sakmene kae klakep do ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Power luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk serius. Ya. Sumanding si sehmu
Cak Komen. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek nggih. Suarane kowe kaya ngono. Bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Ketoknya lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Ya. Yen was rina enggal rakri kang Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yo, kaya ngopo? Dados. Makin sehat pokoknya gede. Ya. Niki luar biasa. Nggih. Ngantuk. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok ya, kakak. Oh iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh. Niku duet sama Mas Ardi. Duet sama Mas Ardi. Duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Pi, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan tetap enak kok pokoknya. Ini lho kemauan iki saestu. Kemana niki? Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu. Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngaisin. Engko warauno. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual mahal. Sampai Madep Rono ya. Engko tak suruh Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Kula kena iki Wis to. Ndak Pak. Ora iso delok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen.
Komen lho Pak. Saestu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya? Delon ada. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa kulit. iki Ardi kok aja kayak telek? Oh tak Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Oke. Mas Ardi. Mas Ardi. ini lho Dik. Mas Ardi permintaannya kecil. Ayo. Kita sambut dengan bendera bangsa. Kula nek kertas Ngapa? canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak ngapa. Sajake kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tuh Pak. Iki Mas Ardi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang nek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri he, Dik, aja Dik. Delak nek kan kalah tingkah kan. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Delek karo motor. Ini tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya, Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau, Pak. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Ini kan malu-malu kucing. Aku malu-malu as. Lho, kok asok bubuk. Malu-malune wong cah elak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya, Bra. Yuk, serang kok kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki niken sih. Contoh sih, contoh. Ini kan jelas. Langsung lah nek wong iki kok. Wis kono dhewe, urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iku kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti becae ratu rene kuwi ning kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi responnya wong lanang ki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerasi garese. Apa lah iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Keringetnya. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, ini kok Kuntilanak anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lebih keringetnya ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kayak aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kuwi wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Sodok sang Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu kok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki kok. izinkan. Suaranya ngono pi? Iya ngono. Izinkan. Izinkan Aku aku
Pak, Ardi apa berkatisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu wa Dan Subhanahu. Sebolot Lagu untukmu. apa? Gundul-gundul bacul. gundul-gundul pacul. Oh, nanti kreativitas. Oh, kowe pengen nyopo ngono lho. Sing romantis. Mas Parti. Arti jenenge kok Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakal petrol kuwi. Mas Arti. Malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasa. Sedang saat sempurna loh Mas ya. Atau salah satu yang ingin. Nyanyi. Kan yo koras ya terakhir. Iya, nyanyi Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu sing sabar ya digladuke ya di. Ya, calonnya tuku lagi. Ayo. Ayo nyanyi mau. Masa ora takon-takonan wis ra ketemu lho. Nah, wis cukup di WA Cukup. aja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. Hujan sih mau. Pujan ning sih. Wah, ya. Ayo. Oh, dan. Yo, krimingane. Sing lanang kringete sak jagung. Nah, piye, Met? Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Ya ngene iki tipe kuwi sing kalemnya niki. Sing kalem niki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojo kuwi rada banter, aku menengan. Alah. Asine Bu Dwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telet. Tapi saestu pada kemiripan jenengan kali Bu Dwi nikan kali Adi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik yo, kaya ngomong yo. Yuk, berpacu dalam musik Indonesia. Matur Aku nuwun. gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho. Dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Ora ngerti kahanane lugu. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu ayo. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Yon gitu, Yon. Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. Sita. Dicukur. Cukur kok dikucur. Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Cukur ki dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho iki, Kok. Aku yang melok gemes. Aku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng dek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Lene tanggone kebakaran dia Wah, mesti lah kari. bahaya piye to? Kebakaran. Tek pemain tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar, sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Adi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Adi. Wis to, Paling sama yo komplete, Bang. Blete. nemen to.
Plebo anggere tikungan. Tapi lo, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis kemlete. Elek wis kemlete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gede. Paling gak ketok gagah nomor ndase gede iki piye to? Lah kan awakmu cilik ndase ora. Enggak usah. Wes ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak sim jauh gitu. Kisbe. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten lho. Enten Ana ya? bisane mung nyawang. Oh iya. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih majane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika saged nampa telepon. Oh iya. Pancen Pak Karyo lah teng inggil panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilik aku rambutku dicukur kuncung. Tekatokku saka karung gandum. Klambiku warisane bapakku. Toto sawala no caraka, toto sawala iki cerita saka wong tuwa. Padha jayanya maka batonga, padha jayanya iki cerita saka Waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tawarane mbok balik meneh aku mau tak bolan-baleni soalnya ono caraka ku anu kuale. Wale piye Ini sih bener. Sing bener kan ono caraka. Maka badang. Lah ngapur iki kok Data Sawala. Ayo toto sih, Dik. Lah odo to sik, ya sik tak ngapalne sik ya. Ya. Bar iki nyanyi kuwi nah ya. Ya. Heeh. Yo Sinet Wijolaras Indonesia. Nah, ya. Sing derek, Nduk sing nikan derek. jen istirahat luwih dhisik. Alhamdulillah wa syukurillah. Ya. Penjane Pak Suhadi saha Bu Atik terus liyani ya SPD. Kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih, Dalu lihat. niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa, Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Ah, sedaya oh. warga mriki luar biasa. nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon Nggih. sudah dari radius 1 kilometer. Heeh. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Heeh. Niku Linmase terginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek gak salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau ingkang beto mobil lah ki ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Lah ngoten iso muter. Lah kaya Linmas porosi aku. Antre ra kaprah. Kula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Ah. Bong manah kula Sebabnya kok Bombong seneng ditimbali mriki teng dalempun Bapak Suhadi. wis ketemu karo Pak Suhadi. Wah sampun jagong wau. Wae ngono. Yayune gapyak semanak wis mboten mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Kepé dugi mawon pasugatanipun Banyu Mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser. Heeh. Dahar ser. Heeh. Darane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh. Tempene Pak. Temene piye, Dok? Mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar
kene mak yes kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun kula dugi mriki jam pinten, Pak? Udakara nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten iki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan iki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Nggih. Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga keparep niku langsung Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengane ben. Apa ta, Mas? Kok jual-jual kowe pengen ngomong kalau dalange. Iya. Kalau macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wis ngomong. Nyapa to, Do? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho, Mas. Paling gak diunggah-ungguh tata trakila. Lah emang gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki diunggah-ungguh paling gak randuk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Omongono to, kuwi omongono. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama Udanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Mergo dilarike dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soal awake dhewe iki termasuk dagelan percontohan udah sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Kok piye to kowe? Piye to kowe iki? Udanegara barang ditata ya to. Iso apa ora to iki? Kowe lambemu kena rawe kok biasane. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Sopan santun unggah-ungguh kudu Lah sire iso. kok ngene. Iya to lho mlaku. Kowe iki dagelan apa maling wayang? Piye garmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Niki mungkin kula derek sinten? Nah aku melu Niken Salindri. Lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong? Ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kowe iki? Lah kok ki awake dhewe piye lho, Do? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Iya. Mas Dodo tanggal sekian kosong lho. Dengan kali Pak Kangko. Wayangan tenggene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suhadi manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Do. Lho kancaku kowe tak omongi to Met wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa blangkon. Berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo. Ya, Mbak. Tenan kowe, gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sak dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Lho, aku to? Iya kowe. Aja. Aja ya dibayari. Lah kowe kok omong cocok. Oh tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah dalu niki timbangan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to? Sinten? Iki mok kouru ngene. Kuru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine Wibowo. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to? Sing ndi piyayine? Nika wau sing radi alit. Arep ngomong krempeng ya gak penak to, Do. Lho malah ngece. Lho kuruan ning Sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwadi ngeten iki Mas. Ngono titik-titik ora omong-omong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki, Pak. Wah, diperkenalkan dulu. Kok menawa ana sing ngurung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kabinujan dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Harya Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek mundhagel kudu sing becik, kudu sing tata, Udanegara digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat.
awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah. Itu. Enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi yo aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwedi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwedi, beto dagelan tolak pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Suwedi. Kowe ketok enak karo aku kok kemiren to, Dok. Gitu, Pak. Ketoke omongane Joy Met. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry, Bro. Sorry, Ketok, Bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Ya wong sakmene mbiyane lho pengen ngerti sapa. Lah Iki iki santri, radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komen, ngono. Krungu kowe. Kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Ya, Pak. Piyai sak menten banen iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kali bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakoni. Oke, Takoni. Buktene ya. kula buktene nggih, Buktene Pak. takon apa to? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Kok nyangkin mbok bayari 50.000-an. Apa Ora, kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda takono kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kono dok. Pripun? Kono urung. Engkang sebelah mriki nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis itu? Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mriki Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku gak dilem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo. Yo, Pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, saya sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to? Kula dikeki wektu kanggo salam karo warga. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guwetun ya Allah jan kon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Jajak koyo ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan. Niki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah pada cengengesan to nek salam niku. Kri Sukri piye Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki padha mukadimah lho. Mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya, Sing bener. mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wasal isik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu wasal komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Aku meneng aku gur umi-umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyuwun sewu lho Pak nggih, kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham, ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambia. Ambiya iki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Permangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku yo bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Amma batu. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh.
Dalu punika enten napa to? Lho, jelas wayang mosok ngene tahlilan, Truk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika ngunduh mantu. Utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang muga. Lah meneng kok kemeruh. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa to? Nganten. Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas Rematik. Rematik iki penyakit lara, pegel-pegel. Nggih, putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengahan bocah kutruk. Lah kuwi lho tulisane ana. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengahan. Walah, lha iki Yono Rabu berarti iki. Yono. Lah iki undangane ning kene iki. Pak Yono undanganmu keri. Yan keleyan. Ojo yan-yon rong kenal kok sok. Itu rong kenal. Nggih Pak Yono Tengahan iki, Pak. Oh iya, sing diundang. Iki sing maringi sapa to iki? Lho iki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapak Suhadi. Suhadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suhadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik Nggih. terus liyane SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawai sedaya mantune pegawai sing dados nganten nggih pegawai Nggih, nggih Pak. leres. Luar biasa. Iki saiki. Pak Suhadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah Dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Suhadi adu pitik benti lho. Lambe. Ya omongane aja ngawur kowe iki. Hati-hati lho omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Aku sumpah wong penyanyi kejaksaan tau disel ya Pak Suhadi. Ngapa? Kowe iki wong iki saking fere lho to. Aku karo Pak Suhadi ki ora kaya wong liya. Berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lho. Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae. Lah maksudnya piye? Ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suhadi kalih kula niku tesih batah tesih Ora. dulur. Ora kuwi lho to, Nah, undangane. nggih, niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Ditungakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warahmah. warahmah. Allahumma Amin. amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Iya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Nggih to, Nggih. lahir riyen kula. Oh, bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Dadi apa sing dijaluk kali Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurunge njaluk dhuwit sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takon wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa godhong? Tutur nganten dirungono wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayano ning gone bojoku. Bojoku dinge tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing Lah nyapa? skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggonku iki sudah 5 bocah putih bojoku kok.
Mas skincare ning gone nggone kesehatan lho. Alah. Dokter lho. Serasa pamer dokter. Lah kowe 20.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek wi. Wah, cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa, enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi ora skincare. Apa? Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya. Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah ngapa tak ngunggu dhewe ya? Paksa. Lah ya aman kok dhewe bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. Kaku. Kangge Mbak Yulia, gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga. Ya ketiga. Kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah tangga mesti langgeng. Nah niki masuk, Pak. Masuk. Lah bojone Mas Datuk teng jeding ra nek sapa-sapa ya senyum. Enek tamu yes ngene iki. Terus. Ai senyum. Ya. Iki merongos Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kae cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos kae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo merongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya apa? Nyatane bojoku merongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret karo kontrak. Lho dikontrak Mas 2 tahun setengah. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus dadi dikek ning ngarep lawang, Iya. ya lawange Indomaret nyuwun sewu Ah, Pak. iya. Bojo merongos manfaate niku. Nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere enek wong apa tuku teh botol, ngene bojoku wis ngene. Tak, Walah dadi cukit. tak. Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kowe pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suwadi wong mampu Nggih, sugih kok. beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Ngomah ya anyar, kamar ke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iki Iya. nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar ku ndelah kok nek misananku. Iya. Cah cilik kae. Iya. Kelas 4 SD. Enek mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Heeh, mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo ora iso polah to, Pak. Heeh. Aku Wis malam pertamamu piye? Gak apa-apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Iya no. Tak enteni. Kesel kok Aku terus tak lirik kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu ki? Lah ya aku yo gumun piye cah aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong jam anyar panas-panas. Setengah siji wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok Mbah kok dereng sare? Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, Mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya ape mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno ki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho apa? Kowe kok galak-galak wong sing nanggap ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuannya apa? anak 3 iso ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Sing siji Sik iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. keliru. Kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Iya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soalnya tugas nang gone pemerintahan pusat. Iya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho, Dok.
Ya toh, nanti itu anak-anak kok gak enak mulih ya ora. Ora enek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawe. Oh. Sing siji kuwi butuhe ngunggoni awake dhewe masa. Si aku takon. Heeh. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek piro to? 3. Enek 3 to? Iya. Kowe terus Ya aku ngguri dhewe to. kowe guri dhewe. Heeh. Lah sing loro padha ning ndi? Wis nenggone anu kejaksaan juga. Oh kejaksaan. Coy nang Polres Ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Oh, ya bener nggih leres, Pak. Leres omongane ki ambeke wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane ta wong ki aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita iki yo ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Ya wis sing akeh, wis sing akeh. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur Ya. menika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh, guyon mari kena, Nggih. gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane Apa? napa leres to, Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak. Apa? Jenenge Kangsal pesen king pundi to Pak niku? Kangsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur. Nggih sak madya. Sak madya, sak perlune Nggih, gitu. sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to, Mas. Iya. Dicek romantis-romantise, Pak. Betul. Saestu. Ah, Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema apa Mas Rema kali Mbak Julia sampai nek bina rumah tangga iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. iya. Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu, Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, api. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah. Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok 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 assalamualaikum Umi. Heeh. Kono yen jawab. Bojomu jawab. Abi ngono. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya ngomong ya. Lho iki kul wae ra apal kok. Celukane api. Oh, alah potonganmu. Kulo dirapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku ijane isin di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok budak. Mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dhewe. Kok ora urut piye to, Mas? Urut. Nah, yang urut iki kados kula lho, Pak. Piye piye piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndi gulu. Duwe ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu kok tuku sing dawa ngono lho. Gulu apa? Gulu banyak Gulu Oh, duwe gulu karo rai pas dibedake. wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komet. Dalam. Wah. Lho aku nggih ngoten Pak. Lah niki celukan, Pak. Dok, dok, dok. Dalem, Pak. Sawah. Iki paket apa nanti kepala bablas awak. Pancen kula niki menungso sing katan gajah. Nyapa to? Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek otot. Sing iso kuwi kok. Wah. Piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Iya, iya. Nyanyi kanggo temanten Mas. Oke. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contone, Mas? Lagu mesra paling gak lagune sing cagaul. Duhai Three. Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to. Lho, Pak Kangke mboten paham. Ora ngerti aku. Three. Sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Anten. Piye piye piye? Three. Cuy. Enak ya kuwi. Enek no. Tak syarap ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok Mas. Piye lagune? Dak trino gentrino go sahriwi rivolo valabul jeneng kedel celana mana mandel nganten tanganmu lho dipak mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok apa Ya, ngono.
Lagu ki sing genah sing apik kan yo enak. Piye ayo. Kuncine apa? Kuncine anu C Mas. C. Ah iya. Paling C. Wis ra ndek kunci liyane kok ya. Duhai senangnya temantin baru. Itu siapa Mas? Anu ki pelok barang. Aku perang-perang dina kuping kurang ndek basa Mas. Ngapunten lho. Gak apa-apa tekamu sakmono kan bosok repe. Du. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Ngantene krungu awakmu nyanyi muntah. Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono. Bahasa omongnya, gak kowe nak suarane ngono sih, Dik. Gitu. Karena nek suaraku ra penak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cocok kok dina iki kok. Siarno. Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah Siarno mayit. Lah jere mau kon nyiarno penapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak, Ibu, babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang tamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi dop. Dopi kaya hari-hari bayi dikedop kok, Cow. Enek iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cow. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling barang oleh. Sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan Komodo. Koma. Kok ning. Lah iya. Parangi spot sih di sini, Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nang pundi? Ya, dikasih Yuk, sempat. Cak, koma. Come on. Matur nuwun lho, Mas. Sepote jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Adicara sarajengipun menika berobosan. Mayite sae napa sae? Hei. Kang. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kintang tenang tak kintang tenang kintang tak kintang dang ding tung trep. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nanya. Loh kok mau gitu harus nyanyi toh. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyun sewu Pak, nika Nggih. kepareng jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, mau Mbak Niken kan sampun dhisik. C. Ada Mbak Opa dengan Mbak Wanda. Tak pilih sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasik steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Mas Ya. steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no Oke. Mbak Opa dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yo. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini, presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Mas. Natural, kurang natural. Ya sak contohno, Mas. Nek MC, iki lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contohnya. Yo.
Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia tuh. Ada. Mas, Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya, cuma guyumu sing kedawan. kataan to, Pak? Katane, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah, iki abape mambu tenan. Salamu Aku dhewe. melu kaget lho. Lah niki malah mboten natural nek ngono iki. Siji. Lek ngono ku ya kesithik to, Mas. Tegese iki aja kesithik ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus? Sedengan. Apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke, Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Budul ngono. Sik diralat ya. Ngawur. Kan sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Omong nang ngono bilang anu mungkin cetok. Mayang Anjarsari karo Okva. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau. Kita tampilkan. Kita tampilnya. Tampilkan. Kan. Ada Maya, Mayang. Octavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari, bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Nyontoh. Mate. Menela. Monggo Mayang dan Okva yo. Wis do sempo-sempo tegese do tuwek-tuwek mestine sindan ngadeg loro iki iso bedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oke. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Soal Piye caramu? Sing ndi? gampang. Carane piye? Caranya gampang, Don. Piye iki? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Ini wis oversize. wis oversize kaya sepeda motor iki Tahu kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Ini gampang, lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki. Lah duduk tukui. Kowe yo mikir kuwi to, Don? Iya. Lah yo padha. Abemu. Wong kok ora ngerti carane. Padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok iso IPA. kodhok. IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. Umpamane Umpamane kodhok jubukan kok nggone sawah. ya Ya mau tenggene ngisore sinden. Ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok iki jek perawan, kodhok mesti muni. Muni piye to? Peret lho. Kodhok nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Iya, Pak. Sing perawan kodhoke tak leh kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye iki? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alhamdulillah yo wok. Ngawur, ngawur.
ngawur kowe iki kok. Niteni perawan kok nganggo kodho. Nyuwun sewu. Den sewu, Mbak. Lah kae lho nggonmu kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya Kok padane bojo. Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora trimo lho. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ro kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ora maling. Ora maling. Upama maling kok ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene iku. Carane to. Sakmono gedene rayo gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Jalannya melu. Jenenge Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Jare aku maling. Yo, terus digoleki wong. Ya. Ndelik. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Ya, Pak. Waduh, bapak. Bapak. Ora masalah. Udah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, Espis. Espes sih kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora. ngono, kowe kenalane ambek aku. Iya, Yo, aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndredas kok makane tandurane kancane Lah, iki lho iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Di Okva, Iya, Mas. enggak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Wah, hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Lah nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? Tatine bosok yo Sakne lho, matku kaya Mbak Alfa iki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sabirin. Iya to. Aku biasa. Ya Dik, iya. Heeh. Ayo Sudah, berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane dia aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi ketoke kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti. Kenalan Dik. orang dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemu dah gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning Apa? kene dagelan, aku ning omah nang camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Wis to sampean nek sida karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Janji. Mas. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Oh, Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Kenalan apa ora karo aku? Ora tuh bojo bocah. kenalan lho. Gawane Awake dhewe. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA-mu tak save. Tak save. Ngono lho. Deva, Dalam, Mas. satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Terketung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk Nah, semisal iki saiki. Biar rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Iki sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Ah. Jenenge wong iso kebisaan. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Suple tuwek meneng ya. Nggih. ngapa awak dhewe pian kepethuk jare wong tuamu wetone ora kathok Asale saka
Apa to sirik padune. Yo, bojomu siluman gonggo lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena anak kena Lho kendang. iki omahku dhewe iki lho Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jane kok sampean to, Pak. Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang ya kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Iki nyanyi Sing guri lho piye? Sing guri-guri. Sing guri-guri Mas. Dari wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asal. Angel lho gelem wong tuwek ra disin. Lah kok sadar nek ora duwe isin. Aku ini. Nembe iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi didelok. Para tuaku lara untuke tak banyoli ya. Bocah kocro ki bocah ki para tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu sakit wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi balik iya ta? Ora nek dahar piye? Nek dahar piye? Moto sesuk tekan nggon. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Toto. Ayo. Oke. Ayo Mas. C, Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono kok. Yo ben to lah ngopo. C. Andai kau tahu aku mencintaimu. Kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. Di dalam Walah, seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. sumpah kamu tenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Ada ya sih. Kok iso tanganmu kok nyandak ngene? Ya mesti tangan. Iso ya jenenge dadal ngene iki kok iso. Jempol kabeh, Kok iso tanganmu? Bedal ngene wani ora. Ya to. Aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa padune wedi ya rek. Wedi apa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak bukteno Dik. Ayo cek. Ndi dijajal. Ayo muter. Set. So. Wet. Set. Oh. So. Weh, dua-duaan. Aduh. Iya ki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki ngapa lho, Duk? Saking semangate ya. Iki tak kira cawe wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to ki. Wis saking sayangku lho Mas. Ngono kuwi Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Pomo teko dawa, teko kene tes. Ongko. Ya apa ya? Tak bejeti Mas loro to Mas. Ngopo nek lara ki ngopo? Oh ya ngur bokong lho. Sampean ngrasane nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu ki mak tekan. Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora. Yo. Ora wani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak nang kene kene. Oh, iya. Aku anak sapa? Iya, sang geni atasi. Nek nang omah ya gak Piye? tukun LPG Mas. Nggih. Saya ngono. Pasangno sisa ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamandutan? Mereka saking Pak Dargo Kos, saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sakanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Lha tebih saking mriku tindak mriki Leres. nyuwun tembang kalih nggih menika
wacanan. Napa tembangipun? Nah, niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. 200 lho. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 Kok kali 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak iki. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho Pak. aku mau nampane yo ngono kuwi tak buka yo enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya ta? Nyuwun lagu kali ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal 100. Lah, niki kali 100 jirolu. Berarti kurang 3. Sumpah. Alah mboten napa-napa, mboten nek pas tengah juk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel yo 200 kuwi. Agak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kok nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan jangkrik. Ndang aku Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. lah duit 300 sik tak nggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 piye apa to Pak? Ndang diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa ngowe. Walah, Ya mong ira sang. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah, awake dhewe kok ya Met yo. Yo Kene nurut. Waduh. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Tak diurang-urangke ya, sing 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi Surat Desa. Aman setunggal, aman setunggal. Makasih. Nah, Tapi lah aku to. aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tugakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Lho. Lah terus kok oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300 aku. Lah, ayo tampil Tuh, satu. tambahin Aku satu. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo jam. Atu utang 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Kok medun tak balikno. Lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi nek Lah, urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang wirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Hitungane gampil. Baik napa niki tebake? Wonten awan ninggal katresnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katresnane nduk niken salindri. Nah. Ah nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Jengleng lho riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Nah, Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa, Mas, biasa. Wis kadung bergairah. Saben bengi nek nyawang ki lho biasa wae. Wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik? ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Lha jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Gak terima. Terima lho, sing terima. Ya Dik aja guyu Dik, serius Dik. Iya, Mas. Maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? Jeprono, Mas Jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu Ora, ora oh alah, bojone nek galak men. bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok lanang aku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. kowe dijak live TikTok. Pak, live. Ini mau. Ayo Dik. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat.
Mentul bobotnya kelebihan sing lanang. Iya. Aku kok koyo rindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel, Mas. Aha. Kuwi mbok jenggleng mumpul teko lho terop. Wipis keluarga enteng-entengan. Apa anak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko nih. Ayo. Ayo Mayang. Oh, urang. Urung sik to. Ora mbambol wenclok bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memajang among karo janur kuning Temu jegli kanggo apa? Kok kaya pentil muser ta medhil. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nek ora Jawa Timur. puting beliung muser pitung puting beliung. Kira tak Nek pas. ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat ta, Dik. Ojo. Aku bermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijal. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lah arep dijol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti ning pasar Baban. Ya iki to jenenge. Ralat ya, Mas. Enggak apa-apa. pitik anyang-anyangan lho. Genep setahun bojone sabar, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Iya. Sampai ngene tam lagi. Nek sak mergo gudine. Lah iya nada sak ngono gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Jariman untumu. Mami tak WA. Kene tanggane. Tanggane bareng. Masih malah mbok tekane kene lho gak kowe nak. Kowe ape nyolong laku kowe? Ala wong ngene tok lho tuh. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Kowe kok lobah. Aku ini ngimbangi pasanganku, pasanganku nyepelok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Oh, Iya.
Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing. Api. Ini bekasnya baking soda. Backing vokal. Baking vokal. Aduh sayang, kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas, aku Aduh lah, kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah, panganan makadam ya. Makadam gue ngeprot cengal muwi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasih. Tipis-tipis aja. Iya tipis aja. Debok kopi yo ora. Pak Kangko pengen lirik terus. Lah rawani popo Pak Kangko jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debak kok. Bang mawon niku diladuki mawon. Lus-lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ketek bojo. Panas-panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Tapi Ya, Mayang. Natya wadan saratna Masuk dandun Mas, yo. Ya engko sambungan gara-gara Mas Komen Mas Dodo. Leh guyon karo Mbak Niken Salindri. Ya mawis nembang cara jaman saiki engko gara-gara alusan kok nembang klasik. Oh iya. Kuwi apa-apa iso kok nak. Oh ngono. Ya. Kalau sawangan mendung mentiung ana ing jagat kaya, Guys.